Ning senajan to aku iki mung kawula cilik, aku ki putu dewa. Ngono. Dadi kowe aja waton nyepelekke karo aku. Nuwun sewu jeng ngandika menika sinten kula nanjiaken asmanipun teka dereng blaka. Urung blaka, merga wong kondang ki areng le blaka. Oh inggih. Takon karo aku. Ya iki satriya ing Madukara Raden Janaka. Oh tak kandhake Ndara Janaka tenan kowe. Ora sida, ora sida. Wong kono ya paling ya ngerti rupane Ndara Janaka ki bagus nek aku mung kaya comberan ngene kok. Atmajanipun Prabu Bakasura. Inggih, Kiai. Lajeng kekasih kula pun Bambang Kasduwringin. Bambang Kasduwringin. Inggih. Lajeng ingkang wingking tunamit pasang Kalimantan Bidina binung kula dumawing tawang tuwang lurah. Paring ingkang abdi kepatihan sowan. Kula menika patih saking negaring Wirabraja, kula pun patih Jatiwaluya. Sapa patih Adiwaluya ngono? Wudu. Ngawur ora, Adiwaluya ora mangkat kok wonge. Patih Jatiwaluya. Ki lurah iki. Nuwun sewu ki lurah sampun basa kalawan ingkang abdipun Kasduwringin kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Nek saka keparengmu aku ora basa karo kowe ya wis. Aku mung manut karo apa sing dadi aturmu. Ya Bambang Kasduwringin ya Dik Raden Kasduwringin. Putra ing Wirabraja. Atmajane Prabu Bakasura. Tak tampa pangestune Semar Tampanana. Inggih sanget anggen kawula pundi. Lha engko sik. Sawise satata nggonmu lungguh Kasduwringin ana wigati apa lah kok teka sowan ngersane Semar rawuh ning Karangkadempel. Kiai Semar, apa? Mugi dados ning kawuningan. Wontenipun kula sowan wonten mriki menika awit kula dipun tundhung dening tiyang sepuh kula. Tiyang sepuhmu ya wong tuamu Prabu Bakasura. Inggih. Jernyatanipun Prabu Bakasura menika sanes wujuding Nalindra limrah. Nanging Prabu Bakasura menika wujuding Nalindra yaksa. Nalindra yaksa lakar kasinggihan mekaten. Bapakne buta kok anake baguse kaya ngono ya, Truk ya. Ha iya. Ngono kok milih dadi panjak. Ha iya. Buta kan di gamelan. Di wayang komplit. Tau tanggo gamelane sarone loro. Sliring kok ae. Aku nabuh apa masa aku mangan gaji buta? Iya. Tiyang sepuh kula pun Prabu Bakasura menika Nalindra ingkang wengis, Nalindra ingkang kejem. Senajan to anak nanging menawi nggadahi kaluputan kamangka kaluputan menika namung kaluputan alit. Tartemtu dipun pidana pati dhateng tiyang sepuh kula pun Prabu Bakasura. Wontenipun kula melajar wonten ing Karangkadempel sepisan kula badhe nyuwun pengayomanipun Sang Kilurah Semar Badranaya ingkang kaping kalih. Kula nyuwun supados sak mangke kula dipun angkat minangka putra kinasih jengandika Kanjeng Rama Semar Badranaya Rama Ismaya ngajeng Sitikung Sititanaya majeng tatanpa nuwun sewu. Menika sinten teka ngadhep wonten ngajenganipun ingkang abdipun Kasduwringin. Kareng ngerti sapa aku kowe? Inggih. Mir, sing bedhoke digugah. Iya. Mengawan bareng ngendang. Apa? Iya. Kareng ngerti sapa aku? Min sinten? Sapa jenengmu kuwi? Kasduwringin. Oh, ngin Kasduwringin. Arep ngerti karo aku ya iki nek bapak pangejawantaing Sang Hyang Wismaya iki pangejawantaing Sang Hyang Bathara Kala. Wah, Bathara Kala ki diwaning wektu kok. Teneh diruwat kowe gong ora. Pangejawantaing Sang Hyang Bathara Kala. Ora. Ning senajan to aku ki mung kawula cilik, aku ki putu dewa. Ngono. Dadi kowe aja waton nyepelekke karo aku.
Nuwun sewu jengandika menika sinten kula nanjiaken asmanipun teka dereng blaka. Urung blaka, merga wong kondang ki arang le blaka. Oh inggih. Takon karo aku. Ya iki satriya ing Madukara Raden Janaka. Oh, tak kandhake Ndara Janaka tenan kowe. Ora sida, ora sida. Wong kono ya paling ya wis ngerti rupane Ndara Janaka ki bagus nek aku mung kaya comberan ngene kok. Raden Janaka menika mboten kados panjenengan. Mancen ya mong aku tu Raden Janaka. Lajeng panjenengan sinten? Takon karo aku. Ya iki Bagong Asmara. Bagong Asmara. Anak ragile Semar. Muni piye kowe mau? Muni piye? Nuwun sewu. Nggadahi wigatos menapa kelawan aturipun ingkang abdipun kasdu wringin. Sik, ngen. Aku mau krungu aturmu kok sajak gawe ora trima lan gawe ora renane atine Bagong. Niripun mboten rena kados pundi? Kok sik, aku ki anake Semar. Inggih. Kowe mau muni piye? Kowe muni arep suwita ngersani Semar, kowe njaluk pengayoman ning Semar. Ya, inggih. Sawise kowe njaluk pengayoman, kowe uga njaluk ya kuwi supayane kowe diangkat dadi anak angkate Semar. Inggih, pancen estu mekaten. Ora aku tak takon, apa bapakmu kuwi saelek-eleke menungsa kok kowe malah njaluk tulung karo bapakku kon ngangkat kowe minangka anak. Kula menika dipun tundhung kisah saking negari Kuling Wirabraja dening Kanjeng Rama Prabu Bakasura. Awit kula mboten nuhoni dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Ya bener, ya bener. Lah wong kowe ora manut karo wong tuwa. Ha kowe ora manut karo bapakmu. Bapakmu dawuh apa karo kowe? Kowe ora mangkat. Ya bener kowe ditundhung kan minggat. Aku ndukung bapakmu. Merga kowe ora nuhoni dawuh bapakmu. Kowe ora nuhoni dawuh bapak kok. Nek umpama aku gelem nundhung karo kowe wis tak tundhung wingi-wingi kowe urip ning kolong jembatan. Ya men. Ah beda, aku karo dhek ora beda. Lajeng kersanipun Ki Lurah Bagong kados pundi? Ah karepku ngene. Kados pundi? Kowe njaluk diaku anak karo bapak. Nggih. Aku ora sudi. Kowe kena wae. Kowe kena wae. Kowe kena wae umpama mengko bapak ngeparengke. Ya kowe arep diangkat anak karo bapak, ora apa-apa. Oke, ning aku ora sudi dadi adimu. Liripun mboten kersa dados arayi kula. Ora sudi. Angko nek kowe dadi sing luwih tuwa, kowe dadi kakangku, terus kowe apa-apa menangan. Sing tuwa ki luwih menangan. Terus sing nom kaya aku ngene iki terus arep oleh apa saka bapak? Angko warisan nek ketambahan kowe umpama bapak modar. Wus. Karo wong tuwa kok modar-modar kae. Ya umpama Semar pejah tilar donya, mongko keseselan kowe, engko warisane didom nang kowe. Dadi aku mung uman pirang kedhak mengko aku engko. Wong sawahe bapak sing kidul UNJ kaki akeh banget jembar banget. Dinyang pengusaha 2 miliar ora dinehke. Kae sesuk bakal lumintir ning aku. Kersanipun kados pundi lan gandeng jenengipun menapa kalian warisan. Jernyatanipun kula menika namung nyuwun pengayomanipun Lurah Semar Badranaya. Ora iso. Nek kowe njaluk supayane Semar ngangkat kowe minangka anak, Bagong sing ora nrimake. Kena kowe diangkat di aku dadi anake Semar ning langkana dhisik kuwandane Bagong. Ngono? Wis ngene saiki paitan wani wae aku karo kowe, aku ora wedi karo kowe. Merga kowe iki apa? Kowe iki wong neneka lah kok terus njaluk sing luweh-luweh karo bapak, ora nyerung karo anak-anake Semar sing asli. Kula menika mboten badhe nyuwun brana picis menapa-menapa kalian pun Kanjeng Rama Kyai Semar Badranaya. Aja njeluk Rama nek urung diaku anak. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa kalian Kyai Semar Badranaya. Kula namung nyuwun supados kula dipun ayomi. Ya ora apa-apa, kowe diayomi ora apa-apa. Ning kowe ora entuk ngluwi. Ora entuk ngunggah-unggahi karo aku, Bagong. Sidane entuk apa ora entuk iki? Ora entuk. Jare ora apa-apa. Pokoke ora entuk, mau ora apa-apa, saiki ora entuk. Bocah kok le mencla-mencl. Nek kowe arep pengen diaku anake bapak, langkana batange Bagong,
oncatno nyawane Bagong. Jalanan sukertaning bawono iblis lanat menungso ora tatanan ning atase aku mung arep njaluk pengayoman karo Kyai Semar Badranaya lan aku iki sowan ngersani Kyai Semar Badranaya ora sowan ngersani Lurah Bagong kena ngopo sing delangap-delangap meni wangsulan malah anake dudu kok bapakne kamangka aku duweni wigati karo wong tuane karo bapakne Bagong sambung rapete opo lan wewenange opo Bagong meni wangsulan marang Kasdhuwringen ya ben aku ki minangka wakile bapak jer aku ki sing nom dhewe wong anak nom dhewe ki dadi wakile wong tuwa kowe arep ngopo nek kowe arep ora trima kowe arep wani karo aku kene maju kene tak emut ndasmu mati dening aku kowe tak untapen nyawamu ning kayangane Bathara Yama Bupati Sare. Aja dipisah. Mati kowe. Caedan. Bapakne mah diantemi. Sare ora. Aja dipisah to arep tak antemi. Antemi apa kowe? Ora ngantemi iki mah ngantemi bapak. Mangsane lara apa piye? Mangsane kok bocah kok sak geleme dhewe. Ayo aja dipisah aku ora trima kok nek dake dadi anakmu aku mon nek dadi adine. Sik. Perkara iki ora iso dienggo gontokan. Perkara kaya ngene iki ora iso kok dirembuk kanthi serana kasar. Terus karemu piye? Minggir tak rembuke karo Kasdhuwringen. Sing gedhe pangapuramu ya Role Kasdhuwringen nuwun sewu Kyai kula menika mboten nggadahi raos kuciwa menika mboten awit tantrimanipun ingkang abdipun Kasdhuwringen menika ning atasipun kula mbetahaken wigatos lan nyuwun dawuhipun Kyai Nayantaka lah kok teko ingkang maring dawuh malah ki Lurah Bagong wis ngene kados pundi kowe urung tak tampa minangka anakku. Ngono? Kowe urung sida tak angkat dadi anak. Ndak nek kowe saiki tak angkat dadi anakku saiki, kowe iki babine iki ora trima. Babi menyrudu kowe ngono apa piye? Kowe ya sak geleme dhewe karo bapak kok ora. Awas janji tak tampa pas witane saiki tak angkat dadi anak, nyawamu sing dadi jole. Karepmu karo bapakne kok sia-sia lajeng ngersanipun Ki Lurah Semar kados pundi ngene kowe tak tampa lehmu arep suwita ngersaku lehmu arep kepengin dadi anakku tak tampa ning watone kowe bantu sartane gawe srana kasembadane kadangmu Bagong calon kakangmu Bagong len duwe gegayuhan arep mbangun desa menapa kudanganipun nadyan kedah nyabrang samudra minggah pawukir kula mboten badhe awel sak mangke kula sagah nglakoni ingkang dados pepanggil rubanipun Kyai Semar moh ngapa nek lehku mbangun desa dibantu kowe aku ora sudi ngene wong urip ning alam padang ki mung sawang sinawang. Sawang sinawang piye? Ketoke kere jebul tenan. Ketoke sugih jebul kere. Kuwi ning donya ki wis umum kaya ngono. Dadi umpama kowe kuwi arep dibantu karo Kasdhuwringen ben kasembatan lehmu mbangun desa, aku malah seneng. Nek cara aku malah seneng. Nek cara aku mergo ngene. Aku ora kecayalan golek sarat srana kasembatan apa sing dadi panjangkaku
malah wong liya wis mbantu karo aku kuwi aku seneng banget nek cara aku. Ana, nek caramu mbuh. Ya wis kon mangkat kowe. Ning mesti sing ora iso wong karo Kurawa ora kenal kok. Aja waton bisa ngucap wetho le Bagong. Kersanipun Kyai Semar kados pundi? Ngene. Panjangkane anakku Bagong dheweke arep miwiti nggone mbangun desa. Kamangka syarat seranane miturut pangandikaning dewa. Isa kaleksanan le Bagong bangun desa waton isa mboyong sartane disekseni dening Kurawa cacahe 100. Kagyat risang kapirang ori nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Nai sampun mrasta dawuhipun Kyai Semar Badrana sak mangke kula semedya nyuwun pamit madal masilan. Sing ati-ati Kastuwingi. Hati-hati. Prayitna semuriris eka balik tityane gandayane Trisunya Purnama sasi iki kok nek nganti kasembadan aku ora tanggungan, pokoke aku emoh dadi adine Kastuwringen. Ora. Ning ya arep kowe kepenak. Mergo kowe wis arep dibantu karo Kastuwringen, ya terus aja ngepenakke awak. Karepmu piye? Susulen, plapaten. Mbok menawa ana lelakon sing dumadi, ya. Nek kon maju mungsuh Kurawa aku ora bakal wedi umpama Kurawa mengko ora trima lho. Iya. Umpama arep nganggo gelut barang lho. Ya nganggo. Ya aja. Gareng karo Petruk ya aja keri. Nggih wangisaken dawuh, nggih wangisaken dawuh. Njaluk pamit saiki mir selak. Kemengan iki kok. Njaluk pangestumu mir. Iya.